warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang putra-putra, wangsul malih wonten pelajaran basa Jawa. Dina iki awake dhewe arep sinau basa ngoko lan basa krama. Saderenge pelajaran diwiwiti, ayo bareng-bareng maos basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, mugi-mugi kanthi waosan basmalah niku wau awake dhewe diparingi gampil nampi ilmu. Amin. Nah, sakniki ayo diwiwiti sinau bareng-bareng bab ngenal basa ngoko lan basa krama. Apa to sing dimaksud basa ngoko? Basa ngoko ya iku basa kang digunakake kanggo mbasakne awake dhewe marang kanca lan wong kang luwih enom. Lan basa krama ya iku basa kang digunakake marang wong kang luwih tuwa, kaya to ibu, bapak, simbah, guru lan liya-liyane. Nah, ayo bocah-bocah sakniki diwaca bareng-bareng nggih. Basa ngoko lan basa krama. Gatekno tulodone basa ngoko lan basa krama. Nah, tulodone kaya ing papan tulis. Aku mulih basa kramane ibu kondur, beni adus eyang siram, siti teko bapak rawuh. Tulodo sing liyane, aku lunga sekolah, pak guru tindak sekolah. Adik turu ning kamar, simbah sare wonten kamar. Nah, sampun paham bocah-bocah? Nah, tugase bocah-bocah sakniki kerjakno buku paket basa Jawa kaca 12 nomor 1 sampai 12. Banjur foto lan kirim ke ustazah nggih. Tetap semangat. Matur nuwun. Cekap semanten saking ustazah mbok pilih wonten kirang langkungipun. Ustazah nyuwun pangapunten. Pesan ustazah, jaga kesehatan nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.